nyuwun sewu lho anu Mas Daru. Nggih, sopane gone bali sono tenggaleme Pak Yanus napa mle Ibu Solihah piyayine hebat. Kok kowe ngenyek karo Ibu Solihah kowe mau? Sing ngenyek sapa? Lah mau aku gak ngenyek kok. Lah daging jare mbok pangan laos sing ora ngenyek karo Ibu Solihah kowe. Jenenge ngono ki ngino. Ngino karo Ibu Solihah. Ibu Solihah ki anggone kagungan kersa anggone nata. Pawon noto bali wis monoto pagelaran kabeh iki wis karake tinik-tinik dadi-dadi kok mbok sepelekne perkara daging mbok pangan laos lho ngono yo sepelekne pangapunten Bu pangapunten pangapunten ngono kuwi apa enek ngono kuwi Bu Ngalipah Ngalipah iki to oh iso Ngalipah Bu Solihah Bu Solihah sepunteni kula au ngendika laos tribane senes laos lha apa jahe wis kelas daging ngaten jale ngapura ngapura gawe lagu nyuwun pangapunten nggih Bu paling tidak njaluk ngapura nek dagelan yo gawe lagu to wong njaluk ngapura nggo lagu seniman iki seniman kok umpamane kaya iki piye iki piye iki piye Bu Solihah kok nuntun montore montore dislendekno pager petuk Mas Pentul di kompo montore. Oh ya tenang. Kipiye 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 Bu Solihah kok nuntun montore montore di selendek no pager petuk Mas Pentul di kompo montore. Bu Solihah? Iya. Pani yuk. Nah yo Bu Solihah lho. Iya iya tak boyo bisa ngerucak ngengesan udang kok eh kipiye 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 Bu Solihah disendek no pager wantem lagunya kalau lagu urutane malu urutane sing piye to ya Allah Gusti rungokne to mulane iki piye iki piye iki piye Bu Solihah kok nuntun montore montore di selendek no pager petuk Mas Pentul di kumpo montore ngono ragrup nyateti ya kipiye kipiye ikipiye yeah. Bu Solihah di kumpo Pentul itu medan di kewamplengi Pak Yanus itu masa Bu Solihah mbak kumpo lo ini mau piye tau iki piye iki piye iki piye Bu Solihah kok nuntun montore montore di selendek no pager petuk Mas Pentul di kumpo montore Bu Solihah gak butuh ini ini lho iki piye iki piye iki piye Bu Solihah kok nuntun montore montore disendekno pager petuk Mas Pentul Bu Solihah dikumpo montore kumpang montore yo malah yo kumpang montore angel niki nek dijak anu mboten saged Mas Daru lha nggih marai yo seniman anu iso-isonan zaman biyen yo ngono kuwi kok ora sinau apa ora seniman tenanan lho iki marai kok iso seni marah tenanan iki karepmu lah gak didelok saka jogetmu wis ora pas wis ketara alah itu ngamu lekmu tanjak kuwi wis ora ora dohe lek kowe iki seniman jogetmu apa lha men joget serampat men kaya penjajal lho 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 kaya wong nyolong pitik lho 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 piye jogete piye lho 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 ora pantes lho ora pantes mana ngono jajal nang mana kowe pecahan piye budak-budakmu piye persis kaya ceret terus joget iki piye awang joget ta ora ngerti lho lha joget tak warai nek joget iki nek cara solo tanjake mesti ngene ha iki tanjak ya gebek gejuk lumaksana tanjak lho nek gebek gejuk lumaksana tanjak iki ulat-ulat kawing Ukel Karno. Eh, ora iso kowe, ora tekan kowe. Iso lho. Ha ha ha. Sikilmu lho. Tanganmu, tang. Lho, sing kiwa kok matane sing kiwa lho kok iso. Lho, ha, ha, mri macem lili. Mri macem lili. Mripatmu lho.
Lili. Malah ngedeni bocah. Lambene sing isor cokot. Kakean, kakean. Malah kaya barongan ngono kok. Isap ora kowe? Marah ngono sing kon gebek tanjak iki mau lho. Iki nek tak kei basa gebek tanjak lumak sono gak ngerti tak kei iki lho sing kira-kira kowe iso gelem apa iso nampa. Ngene lho ya. Rungokno iki, ngerti? Masuk dibuka dijunjung di gua. Masuk dibuka dijunjung di gua. Nah, goblok goblok. Wong barang wis masuk lho, lah kok digubak? Apa rae maneh man? Iki lho apa? Wis kadu masuk lho, lah kok digubak? Nek wis masuk aja digubak. Nek wis masuk ya kudu diteruske. Lambemu lho iki joget. Joget iki joget tak mbok kira pikiran-pikiran. Wah, ek serik video sih. Wah, sing guri guyu berarti kula ora ndelok pikiranmu pikir pikiran kotor wajahmu seksi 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 ini apa kakean saya kurang gizi nah kowe kuwi lho bisa berapa kowe piye mau nah masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua nah ngapi ya. Rupanya kaya undul-undul nah sing aku tak abani ya. Masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua sakit ternyata aku itu dadi seniman mas nggih menengne wong akeh ya aja nganti ngomong sing ora-ora ya. Makanya yukinu bilai wal yaumil akhiri fayakul khairan awliyasmud apa nih? Sing sopo iman lan percaya kelawan dino akhir mongko becik munio sing ape-ape utawa luwe becik meneng ya rumah no kwe nek gak iso muni ape kwe meneng o meneng masuk iya hek masuk masuk dibuka tapi sakit lho niki wawun juga ngerti niki sakit tapi enek terus ya mas terus apa enek? Enek lho iya toh ngir tawarai, ini kudusa loh jojo masuk, dibuka, dijunjung, di gua masuk, dibuka, dijunjung, di gua tulung tang de, tulitang dineng tang tak tung cerut tung cerut ini seneng amu ini sing paling penai gelang tak tung cerut tung cerut iya, cacak ora pak, pak kendang aku gelang tak tung cerut tung cerut ya bisa tak ya kowe ya tinggal lo terusannya masuk okay. Mau lo pak gue nak wis masuk tung cerut tung cerut ya saya ngendang lo ya siap lo ya ya masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua tulung tang de tulitang dineng tang tak masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua tulung tang de tulitang dineng tang tak masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua tulung tang de tulitang dineng tang tak masuk dibuka dijunjung ya cak usahnya kocok mulai dipersani wong sakmenin bane mas daru kemeng wis matur wong nek gak iso we becek meneng we becek meneng gak meneng ya bayaran masa kok ora dang tungcrut belas bolak balik kok mau masuk terus karepmu piye karepmu piye kudu niki ya dang tungcrut to mas wong kene pengen dang tungcrut e oh karepmu we pas anu golek pas gantung crute iya wah, udah masuk dibuka dijunjung di gua lah masuk dibuka dijunjung di gua tulung tang de tulitang ding mengetang tak tung cerutung cerut dan tak tung cerutung cerut tang tak tung cerutung cerut dan tak tung cerut
Mogar lo iso malah kakean cungcu. Kakean cungcu tentekan tenaga tentekane. Ya wong ngising-ngisine wong ya ngono kuwi. Wong iki nek dinuwun pangapunten Mas Daru. Nggih, Gus Mundi, Mas. Wong iki dipirsani wong semene kae. Sopan santun duga kira tata krama kudu dijaga. Awit wong gelem tata krama ngono agemane bangsa ora mung kaya kowe kuwi cengengesan. Wong nek ora duwe bela diri ya kaya kowe ngono kuwi. Mosok. Mulane tak lho. Mulane wong ora kerep diajeni wong wong mboten saged ngajeni awake dhewe mergo wong ora duwe bela diri. Rumuse ngoten ya Mas. Nggih. Nuwun sewu Mas. Apa aku dadi wong uripe mau pamer. Lho, tenan. Nek masalah bela diri Mas, kuwi gawehanku Mas. Lho, kowe bela dirimu apa? Lho. Aku kok nek tak dudune dikira aku pamer karo warga masyarakat kene. Lah terus aku mau dudune mau pamer iki. Iki cukup kanggo kowe wae. Apa? Tenan Mas, ya. Kowe iso nyetel ndasku lho. Demek sirah. Demek sirahku tak bayar 100.000. Tenan apa? 100.000. Nek demek sirahmu duit 100.000, 100.000 pen. Senek to nang kono. Nek dikira aku gak iso bela diri. Nuwun Mas Daru, saksi piyayi mriki kathah Pak Yanus Bu Solehah dadi saksi. Oke, iso demek sirahmu 100.000 Pak. Oke. Prisma kendangane tung ketak den tung ketak kaya bencak der. Iya. Ayo. 100.000 ambil demek sirahmu 100.000. 100.000. Siap. 100.000. Oke. Ayo. Runyu bae. 100.000. Iya Mas, iso demek sirah. Ya semua kok angel men. Lunyu, lunyu. Wis to. 100.000. 100.000. Alah. Sap. Ayo. Pira kuwi? 100.000. Heh? 100.000. Aku iya. Demek sikilku 50.000. Piye? Iso demek sikilku 50.000. Demek sikilmu 50.000. Mas. 50.000 gak eman-eman we. Lah emane mah tenang. Sejine wong akeh. 50.000. Oke. Demek sikilmu? Iya. Oke. Hei. Hais. 50.000. 100.000. Gobloke ra omong. 50.000 ra. Kowe rugi lah. Lah kok 100.000 mbok Pak? Demek sikil pira? 50.000. Demek sirahmu? 100.000. Lah iki. Lah mosok demek sikil rugi 50.000. Lah iki jenenge ora pengalaman. Iso tak jaluk. Lho, ora iso. Kowe nyapus yo. Nyapus apa? Kowe? Kowe oleh jaluk iki, tapi nek seranane. Seranane apa? Weruh iki apa? Anduk. Berarti matamu ra picet. Isam bedek iki duit 150 pen kabeh ha tenang mbok piye ya oke tol pendol apa kacu iki tak goceki tangan kiwa apa tangan kanan tangan kiwa salah tangan kanan tol pendol apa kacu tak goceki tangan tengen petan tuwa tangan tengen salah tangan kiwa padhae ayo kok isam bedek pen iya. Hei, Mas Yudho, apa? Sapu tangan kita cekel tangan kiwa apa tangan tengen? Tangan kiwa mundi. Iki. Berarti tangan tengen. Yo. Udah bejakan no. Kok goblok teman. Ayo, tak cekel tangan kiwa apa tangan tengen? Tangan kiwa mundi. Iki. Berarti tangan tengen. Iya. Duh. Nah, oh, ye, ora apa-apa. Iki ndang. He. Ah, nang. Jo, wis iso he. Iso. Ah, ayo. Alah, bedek. Tangan kiwamu di iki. Berarti tangan tengen. Iya. Bongko kowe. Lah bener. Apa? Kacu tak goceki tangan kiwa tangan tengen. Tanganmu kiwa di. Berarti tangan tengen. Ora. Loh, lagi. Ayo kita serempe. Aduh. Lah kok diserempe nih. Yo, wes aku kalah gak apa-apa. Apa? Jelek kene
iso bedhek pen. Tenan, ayo. Apa kowe? Kowe iso njikuk dhuwit tanpa nyinggol blangkon PN kabeh. Njimuk dhuwit tanpa nyinggol blangkon. Seksine wong akeh lho ya. Oke. Bila perlu kok tak tambahi tak jaluke Pak. Sapa? Pak Unus. Pak Janus. Pak Anus. Pak Janus. Janus kok Anus ya? Ngawur tak kuwat. Janus, wis to. Pepundhenku kok ya. Iso njimuk dhuwit tanpa nyinggol blangkon. Oke. Pen. Ayo kono. Pasar butuh mek. Ayo kono. Ayo. Ora iso. Njimuk dhuwit tanpa nyinggol blangkon. Kowe iso? Iso. Jajal wis. Oke. Angel lho, tanpa nyinggol blangkon lho. Iya. Iki ngetokne pengeram-eram. Sampeyan aja godho ya. Iya, iya. Tunggal salabim. Tunggal guru aja ganggu, tunggal kanca aja godho. Niat ingsun jipuk dhuwit tanpa nyenggol blangkon. Sluman slumun slamet. Sluman slumun slamet, sapa sing gandeng karo sinden mesti slamet. Tebok bosok leak-leok kalih. Iya, kalih asem. Lemah abang, lemah abang. Simpang, lemah putih, lemah putih. Ningkrih. Kau welas teko asih, kau welas teko asih. Kau welas matane karo sak sisih. Cukup tawon. Eh PC ke sak rupa. Aja gojo we. Ora, ora. Ora. Apa? Dhuwit wis ning tanganku. Lah ora mungkin. Ora percaya. Alah, dhuwit wis ning tanganku. Ora mungkin ora nyenggol blangkon. Ora percaya to? Ora percaya. Lihatlah. Mosok. Lah iki. Jika dhuwit tanpa nyenggol blangkon. Lecet, lecet. Ora iso. Ngene saiki. Aturane diganti. Dhuwit kene. Wis saka kene. Oke. Maju satu langkah, mundur satu langkah. Ambil dhuwit. Ngono? Ya. Siap. Maju satu langkah, mundur satu langkah. Ambil uang. Juga gitu no. Ora gitu. Ora gitu no. Maju satu langkah, mundur satu langkah. Ambil uang. Ora gitu. Dari apa yo iso? Kecil. Ayo, ambil. Nah. Maju satu langkah. Ha. Mundur satu langkah. Mosok maju satu langkah, mundur satu langkah kok nganggo puter, ora nganggo puter balik. Waduh, aduh, wong ora pengalaman yo kaya sindene akeh menawa. Komplit. Pak, iki spesial perdana pakai kerudung nuansane wulan sawal. Nuansane turki minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir lan batin.